tembung nganggo ora aksara Jawa nganggo sandangan panyigek kondo. Ana sing ngerti kuwi apa? Sandangan panyigek kondo. Ana telu totale. Mungan panyigek kondo. Ayo, apa iki? Apa? Ora ono. Apa jenenge? Yuk, mau ngono telu. Angkat tangan dhisik, tapi tak tunjuk. Aja disebutke. Apa? Piye to? Siji wae. Tak salah. Kudu cokro. Panyigek kondo. Apa jenenge? Siji wae, apa? Wiknya. Apa sekoro? Ya, bener kok. Ya, ono telu. Ya kodone. Nah. Iki jenenge sandangan kuwi tambah-tambahan kae. Nah, sing dimaksud sandangan panyigek kondo kuwi ana telu iki. Wiknya. Karo lah ya. Ganteke R mati, H mati karo kudungan. NG. Sekarang saya lebih sekarang. Sekarang ini kembang. Lima yo, kamu satu. Cepetan yo iki yo. Dari rampung, sik wis rampung, langsung entuk. Ora, langsung maju di garap. Bebas menggarap sendiri. Angger garapan jane. Kan halo kuwi iso dadi nek ditambahi kok ngene dadi wis rampung. Itu jane pinter. Tulisane kudu iso tak waca. Kuwi mau ora iso tak waca. Yo, nomor Inggris lho. Bisa.
Sopo menamu. Ayo satu soal lagi. Ada kesempatan. Budi. Fokus start. Balik sih, yang tempatnya. Gelap aja. Ayo, ini. Yuk, datang ke semuanya duduk dulu. Oh iya. Coba dulu. Mobile, HP yang salah. Ini tak dibaca ya. Kan bener ini tinggal tambahin ini. Capek mau ditumbuk apa kok? Bener. Iki rapi begini. Jadi kalau mau ditumbuk enggak apa-apa. Nah, ini dibocok in. Ini ditumbuk. Bo tambahin apa ini mau? Sup mau. Tinggal tambahin kecap. Kecap. Sampun nggih. Nggih. Menawi sampun monggo donga sesarengan belum boleh buka film kan. Iya. Dia donga rumiyin kangge maos sampeyan sesarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.